Yondo mentang-tang kaya kendi wae. Tak sawang suwin sapa iki satria sisik methuki karo aku. Balik takon karo kowe. Wadyabala saka tanah sabrang yen tak sawang saka busanamu kowe sapa? Ah, iblis. Ditakoni urung wangsulan malah genti takon marat. Lho marai wong ketemu ning dalan. Takon genti takon. Oh, iya. Takon karo aku keseting Prabu Jaya Lengkara. Ya aku wadyabalane Prabu Jaya Lengkara. Ya aku tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, ayo kowe sapa? Takon marang aku Satria Jangkar Bumi Raden Antareja. Oh, alah. Ayo ndi adimu? Adimu sing jenenge Gatotkaca tekan kene. Kena apa perkarane apa golek karo adikku Gatotkaca. Adimu Gatotkaca wis wani mulasara karo ratu Gustiku. Ya Prabu Jaya Lengkara.
Ratu Gustimu luput uga kudu nampa pidana. Piye? Ratu Gustimu luput kudu nampa pidana bebungah. Wujude pengantem saka anak-anak Pandhawa. Wah, keparat. Dumeh kowe sekti, dumeh kowe didaya. Terus ngagungke karo kadigdayanmu, ngagungke karo kabisanmu. Yo. Antarsa ana parat. Eneng kene bakal cetha marganing patimu. Maju jangka ora bak tinggal loncat. Yo. Lena pangindha tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Panggau tayoni Singalena prapteng lalis. Salukan katut barat. Awas kowe. Jimat wani dilak Resi Abang. Ngegungke putu dewaning ula. Wah, waduh,
Lur, kancaku kok mati ya? Sopo satria sisik marat Raden Antareja apam? Sopo kowe mentang kalah sajak kaya ora nrimake karo patine kancamu kae mau. Iki patih negara Pagerwaja. Patih Jayeng Sekti. Sapa Patih Jayeng Sekti? Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Jayalengkara kon tekan kene ya sembure ben mlonyo. Piye? Arep wani karo Patih Jayeng Sekti. Tebak dadamu ning kene marganing patimu. Ha! Hot! Ha! Ho! Ha! Waduh. Wah! Wah! Ini sapa wong gedhe dhuwur? Awake sarwa dawa sapa kowe Marat? Wah. Satria Dedhiwati Raden Werkudara ngapusi. Werkudara kuwi ora semene, Werkudara dedeke limang dedeking menungso. Petruk kanong bolong, ayo arep ngopo? Arep boyong karo bapak, langkai dulu ku andane anake, mati we. Menungso aduh ketak kowe ayo wah suwun ya Petruk nggih.
Tangia arep mboyong bapakku kudu iso nglangkai kewandane Petro. Anggepe ora ngerti nek Semar ki ndi anak apa piye kok terus Semar diancem karang kademplar di bumi angus. Padhakan. Muni awe. Ayo. Anggepe apa? Ya, Tru ya. Ah iya. Ratu kok manuk guwek diopeni. Gapite iki dandake. Ya ora ana ya. Ya. Ku ya ngono ora tanggaping sasmita. Kila boro wayange dirapekke malah ngopo. Nek wis tekan data disengeni godak-godak. Ngopo to kuwi kok? Kaget kok nggajuli cangkem. Kaget kok mapan, kaget kok milih. Gusti murah enget lho, heeh. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara pingsan. Ha iya. Yo ngalah. Monggo Gusti kula aturi emot. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti kula aturi eling Purwadasena. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Apa? Emot Gusti. Mangga Gusti jathilan mangan beling. Apa lung? Kula aturi eling. Gusti kula aturi emot, Gusti kula aturi emot, kula aturi wungu. Gusti kula aturi supados ndahar tela Gusti. Apa lung? Enak. Oh kok enak? Gusti kula nyuwun tulung mangan gedang Gusti. Apa? Kelingan Gusti kula aturi emot. Permara remangos wamya ngambrang ati karenaning kaswase. Oh yaga kesel kok jak mangkat. Salahe sapa ora leren mah dolan. Ora leren mah nyambel bawang. Ameng nyambel bawang ming pirang jam to suwene, ming pirang menit to. Kole kebangetan timen. Wah, edan. Bilung, non. Sing methuki aku agi wae iki mau dudu satriya, ning kere. Sinten? Anake Semar sing awake dhuwur. Oh alah, Petruk to, Gap. Iya. Nggih ampun kaget Petruk niku can wonge digdaya. Lah iya. Wah, getak aku awakku iso jempalik, Lung. Nggih ngaten niku anake Semar sing diparingi kanugrahan kadigdayan nggih ming Petruk niku kok. Wah iya. Bagong niku nggih ming kanugrahane ming rada iso ndagel. Terus tanggapan. Gareng niku nggih lumayan sekti, lumayan digdaya ning wonge niku tok mis. Ha iya. Wah edan. Wadya bal kok entek resik, gusis ora ana tilase iki piye? Lah nggih mesti indlep kabeh ya lho. Heeh, kula wau nyumurupi Raden Antarja niku. Engger ngantem bros candak sirahe jak ambles bumi ndlup mati. Kelong wadya balane. Lah nggih. Rak pun kula emutke to sinuwun. Ampun wani-wani kalih satriya Ngamarta niku mbebayani kabeh. Kandanane ngeyel. Ratu rupane kaya rupamu. Kandhane kok ngeyel. Ngendel-delke. Elingane kene iki tanah Jawa. Tanah Jawa kok satriya kene iki kebak ing nggone unggah-ungguh, nggone tata krama. Cenanang. Terus diantemi mawon, terus diantem melih mawon. Modyar. Terus meneh niku ngeyel kandhan-kandhan pun kula kandhani kok mboten manut kok niku ndara. Lah ya nggih. Kaya ora ta elingke. Pun kula elingke ngeyel. Diantem melih mawon, keplak melih mawon.
semangkean kowe. Kandhani kuwi. Nggih kula kandhani. Niki sing ngajak-ajaki supayane tumindak nyerang sampean niki. Wong ngono. Walah diapuranmu. Kandhan-kandhanane ngeyel. Terus keplak mawon. Niku ngeyel kok niku nggih niku sing cangkeme amba niku. Lho ora udan terus diantemi mawon. Bale ini ajar sembur mulanya. Modar ora kowe. Waduh sok makake kanca tolong karo kanca makake dhewe ra. Ya ngono kuwi wae iki mung wis dielingke kok. Wedan Antarja tangane antep tenan lho. Kandhane antep ning kok gimbal kijing. Modar iki sing saka dhuwur. Wong kandhan-kandhanane ngeyel. Terus ora dikeplaki mawon. Yo. Ku arep gawe rusak karang kajempel. Oh, oke. Ayo. Oh, Kak. Mulya. Oh, Kak. Arep to baleni ora? Oh, Kak, oke. Dikeplak meneh mawon mboten usah dienggo dolanan cangkeme niku cangkeme elek kok niku. Nah, terus sing niki sing ajak-ajak ini kok. Mampus kau. Ya senengane wong ki mula ki sing tumindak amar makruf nahi mungkar. Apa wi? Mbok aku dhewe ya ora dong. Arep to baleni ora kowe, ha? Yo endi wadya balamu? Mbok 1000 aku ora bakal wegah. Tak jambles bengi tak pendem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus. Kowe kok seneng banget to nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwe-luwe kula niku mun ngandhani ning niki lho sing ajak-ajaki ora lho. Oh alah dapur. Ngono. Syukur melih mawon. Ben rata. Liyane diantemi kok kowe ora dhewe rumasaku ora. Seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wah edan. Satria Ngamarta peng-pengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria tak coba. Dicoba pripun? Aku dari Katigdayan. Nggih, Katigdayane sampeyan tak cokot. Wah, ming siung pengapite dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampean ketemu Raden Gatotkaca pripun, Ndara? Mengko sampean mau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antarja tak cokot mati. Ketemu Antasena tak cokot mati. Ketemu Petruk mati, kae ming kere tak cokot mati. Oh, nggih. Ketemu sinten niku Nalagareng tak cokot mati. Ketemu Bagong tak cokot mutar. Ketemu Semar tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima. Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima. Kresna tak cokot mati. Telek ora trima tak ora. Aku ratu kok nyokoti telek. Nggih mangga mawon. Gok wonten dawuh. Wong-wong kae tak cokot ora mati ning malih dadi kewan. Welah. Elok. Arep buka sulapan apa pripun? Ora sama itu nek ora ngerti kridaku. Nggih, ya ditantan wae. Mangane nesu-nesu kok. Ha iya. Yo. Antarja parat Prabu Jayalengkara. Kowe tak kandhani bola-bali kok ngeyel, kowe tak kon bali ora bali. Kok taunana windana ora bakal bali. Nek ora bali karo Semar Badrana sing malihake praja negaraku. Ayo.
Aku sing ora nrimake. Aku sing dadi pepalange. Yen to karep mboyong Semar Badranaya, mati dereng aku. Ayo tibakno. Kadigdayanmu koyo tak tampani kridamu para mati wae. Pecah dadamu tibakno. Sinokot jangganing Sang Raden Antareja dening Sang Prabu Jayalengkara eling-eling nalindra sekti kalintang jayaning perang. Pramila nggadahi kasekten kuwi bebasan pinata mendajina lumender tinumbak bengkong sirda putung nalika semanten tan nggadahi daya kekiyatan Sang Raden Antareja ical wujuding satra jangkar bumi salah kedaden dadi wujud Sardula. Ayo, kowe siji sing dadi macak, kowe siji sing dadi kewan. Kakang Reo gek saiki adine marang Reo. Amuk legane ngatiku. Woi. Wah. Iki adine Antareja. Ayo. Aku ora ngira kowe iso ngalahke karo Kakang Mas Antareja. Iso wae parat menungso ora tanpa mbok anggep. Apa mbok anggep aku ora wedi karo diapuranmu? Apa mbok anggep aku ora iso ngimbangi karo kadigdayanmu? Semar ora mbok meneh kowe cokot mati dening aku. Tampan ana tungakku. Wah. Kalih Kang Ngaraka nenggih Sang Raden Antareja ingkang wis wujud Sardula. Sang Raden Gatotkaca Gicinaka jangganira dening Sang Prabu Jayalengkara. Salah kedaden ical wujuding Ngrimbyat Maja wujud Sardula. Wah. Sawang bleduk mangampak-ampak lah kok jebul ratu kae mau digdaya. Ora pati nduga mono ora ngira ora nyono tru. Nggih. Walah nika ndak kok dados ingkang ngraka kekalih dadi wujud macan nika pripun Ndara? Wonten wujuding macan kuning kalian macan putih niki pripun? Wila. Petro. Wonten dawuh.
matur bapakmu perkara iki ora iso disangga enteng nggih. Wah, nek kaya ngene, Pak. Kowe iki kegayuhan ming bangun desa kok ngrekasake para bendara. Nganti wujudane dadi kaya ngono. Wis wujudane kaya ngono ya kelangan jiwane kamanungsan. Wis ora apa-apa to. Ora usah kuwatir perkara iki, lelakon iki mesti ana pungkase. Pak, ketiwasan iki pripun, Pak? Pripun? Kiri duitan. Seneng ta sampean? Ya, seneng. Satriya loro rak cokot dadi wujud macan nggih. Sik niki kok plecak pesone. Arep udan apa pripun? Pripun sinuwun? Kok wonten dawuh marem aku. Marem tegesipun. Gatotkaca tak cokot dadi macan. Antarja tak cokot dadi macan. Wah, elak. Kok sampean ndek kadigdayan kaya ngoten, Bu kula tak njaluk. Kula tak njaluk mengki nek kula cokot wong omah ben dadi apa ngono. Ora semangkean kuwi ngilmu. Dienggo mung nek kepepet. Oh, lah kula ya kepepet kok wicekna kula sok dadi padu karo wong omah kok ya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Gok wonten dawuh. Ndak rasa karang kadempel bakal ana perkara gedhe. Mergo kanan sing kaya mangkene iki ndadekake runtike Semar Badranaya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tak jaluk awake dhewe tetep mapan ana ning karang kadempel ya, Gok. Nanging aja nganti wong sing ngerti kalawan awake dhewe yen awake dhewe mapan ana ning kene. Lajeng kedah kados pundi? Watak panglimunan laku dedemitan. Oh iki disawang ditonton kaya ngopo kanane Semar Badranaya ben bingung bendarane dadi kaya mangkono kok. Wih ngestaken dawuh. Terus niki pripun? Sidane rembug kajeng sida mboyong Semar napa mboten? Bilung. Wonten dawuh. Ditonton sikik kanane kaya ngopo? Bakune awake dhewe ning negara utawa pedukan Karang Kadempel iki iso mangerteni marang kanane Semar. Oh nggih. Nggih kula ngantun nderek mawon ajeng pripun? Laku dedemitan lho ngestaken dawuh sinuwun. Kaya ngene iki rak dadi awake dhewe mboten ketak ta sinuwun. Iya. Oh nek mboten kaya nek pun mboten ketak kaya ngeten iki. Awake dhewe aman mapan teng Karang Kadempel. Lah iya. Terus niki pripun? Disawang kanane Semar Putra dicaketi. Kae. Nggih kesaken dawuh.
rasah bingung doleh. Kanane bendaramu sing kaya ngono kae udu kok lupute para ndara-ndara. Ning pancen lupute Semar. Semar ki mung arep duwe gegayuhan mung kepengin bangun desa wae kok. Malah gawe bot repot nganti gawe sengsarane para bendara. Kek sampeyan niku pripun to Pak jane? Malah kanane dadi kaya ngenten. Rega kegayuhane sampeyan. Ya ora apa-apa pancen takoni aku lupur Petro. Ning ndak kira kabeh lakon iki ana sartane ana perkara ingkang dadiake ing mengkone bakal kelakon apa sing tak gayuh. Ndara-ndara langsur Pandhawa dadi kaya ngoten. Kula wedi nek nampa dukane para Pandhawa. Awake dhewe iki mung kawula, awake dhewe iki mung batul. Jagung bakarane ya kudu wani nanggung perkarane. Sapa sing nandur kudu ngunduh Petro. Mula rasah walang ati ora rasah wedi. Awake dhewe mung kawula. Sing ngerti bener lupute awake dhewe iki mung Gusti kang karya jagat. Lumantar para Pandhawa. Nek pancen pinesti awake dhewe luput kudu nampa pidana ora apa-apa ditampa ikhlas. Nggih. Mergo ngene. Nek aku duwe gegayuhan kaya ngene, terus aku matur karo para bendara, para Pandhawa ora malah ngrepoti to Petro. Ndarantasena sak kadang ketayalan rawuh mrene malah dadi kaya ngene kanane. Jane nuwun sewu lho Ndara. Semar niku mboten sandadak ngrepoti para Pandhawa. Semar iso apa-apa dhewe, Semar iso mlaku dhewe, Semar iso nglakoni dhewe. Ngaten. Dadi sampean ora sandadak ketayalan kerepotan ngewangi karo sing digawe Semar mboten sakula iso dhewe. Aku ki mesake karo kakekne Semar Badranaya. Wong kakekne Semar kuwi labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Lah saiki Siwa Semar duwe gegayuhan mosok anak-anak Pandhawa sing dadi turase Pandhawa ora duweni rasa tepa silura karo sampeyan kae. Aku ora kepenak. Nek sampean ngendika kaya ngoten malah kula sing ora kepenak. Kula niku seprana seprene ngetutke Pandhawa niku mung kaya benalu. Kula niku mung tansah ngrepotke kalih para pepunden sampeyan para Pandhawa. Kula pendak-pendak ngetutke Ndara Janaka tindak mesti njaluk jajan, mesti njaluk diopeni, njaluk pangan. Mergo kula ngrumangsani kula niku wong ora deduwen. Empun. Kula kinten perkara niki mboten saged rampung nek kula mboten ngakoni lupute Semar wonten ngarsane Wang Padawenang. Terus sampeyan arep tindak ning ndi? Aku tak sono ngersaning Sang Asih Prana Petro. Lelakon iki tak aturne ana ngersaning Jawata. Piye kanane kaya ngene iki Petro? Lo. Tando dang tunggu.
iki parang menungso ora tatanan bah jelah wah ora pangling setyaki ngadang barisaning para sata Kurawa ing alun-alun ya ing tapel wates negara Ndrawati ora pangling Kakang Surtayuda ya kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau petuk ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe arep takon apa kowe lah kok teko Kurawa dampyak ngirit wadya bala padha wacak baris ngerek gendera arep budal menyang endi bab perkara budale Kurawa menyang endi tutu urusanmu tutu perkaramu bakune kowe minggat saka mangarepane Prarsata Kurawa yen mangkono kowe ora gelem bloko ora kena iku campur urusane wong liya apa kelakon ning kene marganing patimu piye apa kelakon ning kene marganing patimu dudu pantese negara Ndrawati dikejak-jakan penungso kaya dapure Kurawa babarawa ya merangi tatal ngriaji awu kowe parat ora minggat saka marang candak ndasmu mati dening aku cemplunge polsek gondak mati dening aku as hai waya as Boit ya hei pinter lendo kowe parat yo sini kau biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arek ngopo kowe sambato as hit hayah hot aduh sahabat ya aduh hei wah hot hai lo edan wah as kowe awas hit yo hai ayah ayah
Wah, parat. Atos sih. Hip. Aduh. Oh, aduh mati aku. Hot. Aduh. Ah. Oi, awas kowe. Lo. Wah. Oh. As. Oh, jar weso. Lho, ndi kowe? Hit. Lo. Oh. Waduh. Lo. Wah. Wah. Asik. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Hit. Oh, waduh. Hit. Oh, iya. Oh, iya. Waduh. Waduh. Oh, jar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Oh. Raden, lho anakmu dijuluki. Wah. Iya. Mojar kowe. Yo. Sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo. Hit. Hot. Hit. Hit. Loh. Sumigat. As. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh. Oh. Ngiwonengen. Jelah.
kok jelah. Jelah. Hai. Hit. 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 Tuh. Loh. Aku nang nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Dadi wase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Dah kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula e. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada maksudnya. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ra yer-yeran ora. Piye? Sor edan man. Jebul Trimur pun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula saweng ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Wah. Seduk iki. Ngapa? Man. Rene perang kok mah rolingan kok. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Dit tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Dit. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh.
Sampe lunggah mriki. Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki. Citraksana paran. Iki Citraksa. Iki sedu. Sing tenanan, Cit. Ana paran. Maju rene. Kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Ndak arep pecah ndasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dening aku kowe. Setan kira. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor 2 ning negaraku kowe. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Sestyaki amuk ganing atiku. Oh, ora kena. Lah menungso ora tatangan. Dur, kuya apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kalja jiji ke bejo. Ale yap le yap. Baju je jaga yo. Yo kalja jiji ke bejo. Ale yap le yap baju je jaga yo. Aduh, beliau ye, bos pendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu, Pak. Maju perang. Mungsuh sih, Pak. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi kok wau. Bang Caca iki kula dilepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula iki. Mengke kula upahi man. Apa? Kaya randa kempling wae. Yo iki ada apa bengkang? Ning temanja niki sing mayake keli-keli niki sing bengkang niki. Sing mayake mbok wedok coba iki bengkang-bengkang iki, mbok bengkang buka, mbok bengkang pecul iki apa aja iki. Wis ora celemungan gage iki, Pak. Sawang. Kuwi panah bengkang apa ya isa. Ngener mungsu. Wih, aja ijo sampeyan iki kula jawake. Oh, kula lari jiwa iki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku man. Oke, pripun? Ndi panah nggih meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah anak niki titis niki mana? Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Diaro ra kowe. Senengane kok tok. Mula nek sumbar iki aja keduwuren. Tek jigole. Lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Jaya. Ha iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lenga-tolel. Pusakamu liyane isih akeh lho. Cecek kaca. Wancane apa? Lugong niku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon dilek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jejat mlipate Setyaki. Tribelane kok Setyaki kok. Liyane wae sing maju pulang. Nggih man, kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man, cekedhak man.
Piye? Kula nek ora metuki Cetyaki wong nika niku Cetyaki nayakane kula jajeng ora jujul. Terus karepmu mang tonton kelidong. Durung mau ganti ana waran. Ayo. Kuwi arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimangi. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi utah gedeku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane ngluntung benderane apa kakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo kaki munio ora mung ketap-ketip sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo campani nyo sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan rumangsane apa iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati cekel kena pidana pati ning praja negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengane ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo satus Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong, jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati mriku terus nancang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina, Setyaki inggih mboten nirimaken. Pun monggo ajeng kundur ajeng mapan teng negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake ya ngono kowe nyenopati ki ngono kowe. Oh ya kaya kula wae kaya do gegeden juara tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalahe meng kalih dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sih ora tunggale. Nah, ini rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke satring pun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah jan, apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho, jebul aku kena copet. Piye Dur? Piye jul matamu anu. Rumangsane Setyaki Artasa Gedhen kae iki jan iso apa etok-etok luluh api-api kalah iso api-api kalah karo Den ning ra iso. Pun man nanti kaya 0706 kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun nyimpang agame mawon sik maneh.
Ayo mundur, mundur. Ayo kamu, ayo kamu. Mundur, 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 mundur. Yo jagatku, yo dunyaku, yo bandraku, yo amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Nggih. Nyuwun pangapunten keterucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasewakan mung catur netra kelawan jeneng para Patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuhke sanjaring para kawula dase negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula ana ing praja negara ing Suraginaten ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Iya. Kaparangipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina, nanging gandeng iki wanci ingkang spesial.
Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina samengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun pareng. Guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Dasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho la nggih. Lho la iya. Teh, nun. Aku gandrung nglawan putri ing Sungging Wana teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar pasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bahaya teh pripun? Tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumuling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku. Dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan Bagiswara jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ola kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa ta sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sujining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul dina menika kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinipun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men? Ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dhumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara, tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh, wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing Prajanegara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian wae kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula-kawula ing Suraginaten. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kencange ngalis risang mawe gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo lakati aning Prajanegara Sungging Wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Semangkahanyo tenumbar. Oh. Manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Pak. Jelah.
Ah, muni. Matur nuwun. Awake dhewe diringi metu ya, Tru. Lah iya, heeh. Awane adem mula ya. Kemulan sarung, dandane ora nggo klambi kaya ngono kaya. Ha iya. Kowe minggat to kowe, Reng. Ya, aku kowe apa jenenge karo sinden-sinden rumasane. Yo, sing apik lho, Reng. Iya ya, apik kok ya. Sik, apa ya aku rada keju kesuwen dolanan Telegram, ayo ta. Kowe iki tuwa-tuwa kok nakal ora. Ayo.